Dhewe iki ora mampu bolo lek dikon mikir sing tentang kuru-kuru dhuwur-dhuwur. Ya Bu Guru saya ini mengajarkan yo edukasi ini jadi edukasi ini ngite nyusu sing penak, piye carane membahagiakan cewekmu, piye carane nyusu cewekku sing penak. Cewek iku enek banyak jenis yo bolo. Iki edukasiku tentang saling memuaskan. Saling memuaskan itu dalam artian cewek itu macam-macam, cewek beda-beda seperti cowok itu beda-beda, fantasi nafsunya itu juga beda-beda. Cewek itu ada rangsangannya di balik kuping telinga itu ada juga yang tidak mau. Kayak misalkan sainem itu lagi dilatih beri kuping itu bukannya malah enak, malah kudu malah anyang-anyangan. Aku lagi dilatih beri kuping malah sing enek jegigis bringis koyo gak enak ngono, koyo gak enak, koyo dilatih kene aku leherku koyo pundakku ngono ki jegrik koyo di apa ya, koyo didilat punti koyo dilat gendruwo kayak gitu. Ada juga cewek yang lebih nafsunya ke susu, seneng dipawentel, seneng ngemii cangkeme codot. Iku kadang kok enak bolo, seperti kadang itu enak ngemii cangkeme codot-codot ngono kuwi enak. Opone codot sing rada nakal biayaan ngono kuwi, sing rada liar titik nakal-nakal titik ngono kuwi pancen enak. Opone sefrekuensi karo fantasine sainem sing mungkin hiper juga jadi fantasiku memang aneh, fantasiku nyeleneh bolo. Jadi nek cowok nggak bisa ngimbangi itu susah, makanya aku untuk golek pasangan itu agak susah karena aku nggak bisa ngimbangi aku, fantasiku sing aneh, sing karepane njaluk sing ngene, njaluk sing ngono. Kadang itu sing paling membagongkan pinginnya trisam, tapi mungkin aku dhewe sumpama nglakoni trisam dulu iku isin aku lagi nglakoni trisam iku isin. Jadi iya rasane trisam iku golek nglakoni tenanan ki isin, tapi lek nang film buket-buket ngono kae kok yo sampai cowok 5 terus rasane kaya apa bolongan siji digilir 5 bari ora mekeh-mekeh lakune, tapi cewek biasa-biasa ae bari mlakune yo biasa ngono ki nang gawu apa rasane gak linu cenut-cenut perih. Kadang kelebon manuk sitok itu lho rasane perih membekas dan gak enak kae bolo. Apa iki pelajaran ijlik hari ini wes cukup semono ae. Besok ada tema Bu Guru saya ini ada tema lain lagi, semuanya aja lali.